Kartonnya nomor dot kabel. Waduh. Kuwi aku Mas tak kiloke. Aku ora masalah yen kon berjuang dhewe. Sing penting kowe bahagia ending. Nanging opo alasanmu nek aku kowe luwe milih dhewe. Kowe ninggal aku ninggal aku kurang opo lek ku bertahanke kowe malah kok dilihat. Jalukmu piye tak turutane, tak usahane. Aku ora masalah yen kon berjuang dhewe. Sing penting kowe bahagia endinge. Nanging opo alasanmu ning terima kasih Mas Bangkit. Wah, ojo Mas. Wah, oh, do gitarnya harus dicalin barang.